Ya kita terusan kita tak tapan itu ya. Lu, kalau bolore gampang. Pira saiki sekilo? Mau Mas dirah ke rong kilo kurang ngono ta iso wae. 13.000 jare. Ini nek kerja Kan kan beli lek man kono ki eneng apa ora ya? Kono. ya nang Kono ora eneng. iki mau pirang. Enak kuwi nom. Nya. Ki lho sing mateng kuwi enak kuwi, Mak Ama. Kilo 13.000. Mak Amen sing ki enak. Mbak jare. Kuwi iki jamu. Enggak tak tapan. Obat kuwi iki ndek. Jamu ya Mbah tuh. Mbak tuh. Ya, lu. Mbok patas sih. Ada. Kuwi ngentek dadi Ya. tangane ora sidadel. Nang panganin tikus kok semateng-mateng kok. Tikus ki doyan. Kulit ceking lambak. Enak kok. Kowe iki gelis dhuwur terus. Hehe. Ya wong jadi pakane ambek dina ya dhuwur. Sapanane sik. Padha makmu.